Kanca-kanca. Nggih. Pengrawite. Nggih. Pengrawite. Nggih. Duwe cangkem raja. Duwe. Duwe cocot raja. Duwe. Pengrawite. Nggih. Siaga. Siaga. Tandang karya. Ya.
Godan cah bagus. Yo. Bagus. Bodan cah bagus. Dalem Rasah kembruh. iya. Piye le latihan piye? Dalon. Sesuk Dalon kanca-kanca. Ngene Pak Sri, Pak Jumadi. Perdana ngetokke warung. Sesuk diresikke latihane becel resik. Ayo Ngono ya. Dibatokke sik ya Pak Sri. Batote. Ora ning wong wani nyalahke garapan. Soma wahyut Sanghyang Sindron Kara rupa mangleses kadi angin kang sembal kaprabahan silo-silo kaplesan sada lumayo mangungsi kagyat kagudowo kang jaga-jaga bumi.
Dan terus piye Dan? Terus piye? Tuku bawang kleru prico. Oh ya. Sontak keco. Asik. Ayo. Yo, parikane terus piye Dan? Parikane terus piye? Hei. Pak Maman tuku gaman. Serit, Pak. Ya. Menyang Solo le-oleh payung kuda jeneng lolo bang mati ora ubang ubang meteni bocah yen urip golek Sabar. Ora perlu kemrungsung. Ora usah kemrungsung. Ora usah kemrungsung. Wong Ora mati ora sabar. Iki ora ana wong wani wong nyalahke iki ora ana. Wah iya. Kaya sluku-sluku batok. Wong urip golek dhuwit. Wah, ya. Wong urip golek dhuwit, Ya. wong mati ra iso obah. Wah, ya Nek obah medeni bocah. Yen urip golek ya golek bojo bareng Dan Bondan. Tarik sis. Bondan. Tuku lombok kleru bawang. Ah, piye? Sikat, Bang. Ya. Ayo. menyang Solo le-oleh payung kuda kita lomba mati ora obah obah medeni bocah yen urip golek
sabar Sik, sik. sabar, sabar. Maune le latihan piye ngono ya Pak Sri ya. Biasane nek nganggo Yo. pandeg ngene iki terus angkatane jaman wis akhir. Wah, iki Wah. tebo. Rembukan iki sing Nggih. A1 ngono Rembukan ya. sik. Kok Pak Jumadi? Yo Pak Jumadi sik nyangkake. Tintinge Gus, tintinge Tintingane. Tintingane Mas Anang Mas Agus, tintingane. Aman wis. Wah, iki Bolong dibrak. tangane ayo. Sik. Diurus Pak Sri. Nggih. Diurus. Iki le latihan terus piye lagune? Beren Akale iki. jikir. Jaman wis akhir meleh. Akale cungkir, akale cungkir nang Sik. Pokoknya ora perlu kesusu. Ora saged susu. Sing penting Rasa kesusu. infone valid. Konco-konco. Konco-konco. Duwe kuping ora to? Duwe kuping ora. Duwe. Ya iya. Iki terus piye? Ora perlu kok. Su. akale cungkir, akale cungkir. Sakir, jaman wis akhir. Sik Pak Sri. Musik dok. Oh, iya. Musik Sik. dok. Sik. Hati-hati dok. Iki awake dhewe arep ora dijak latihan, iki tetep takon. Takon, cok takon. Urute piye? Urute piye dok? Kaya mau. Lambemu. Yo. Akale cungkir, akale cungkir. Jaman wis akhir, jaman wis akhir. Ini goyang. Akale cungkir. Sik Pak Sri. Konco bola kiprah. Bola kiprah. Duwe kuping ora. Duwe loro. Gayeng ora to. Gayeng pole. Gayeng ora to. Gayeng cak jose. Pak Sri, Bacotke. Pak Sri, kose Pak Sri. Piye dok? Iki pokoknya penonton masuk kabeh. Masuk. Masuk. Masuk Pak Eko. Masuk. Pokoknya nyuwun sewu sedaya pemanton niki gandeng rilis eneng klera-klerune ana kurange sing gedhe pangapune. Sing penting ora dibuli. Ya. Ayo. Nek karu. Nah, Bola kiprah. Bola kiprah. Bacotke cok. Bacotke cok.
Warok Sangga Buwana saking Ngesti Rahayu. Rangga Manunggal kene iki prae iki lho. Yeti lho. Tribun Pak Juwadi. Iki latihan terusnya piye? Yo, piye to? Nek semene iki do payah kabeh. Wah, payah. Payah. Payah soro jawane iki angel. Ngono ya. Pak Sri, kowe iki manyang di minggat coy. Ngombe degan. Ngombe degan, Cok. Iki mau warok garapane Mas Agus. Garapane Mas Agus. Sesuk diresekke iki Pak. Budan. Aja meneh. Agus kuwi gun garap warok. Garap penyanyi wedadi. Dadi Mas Agus. Batobat. Pokoke aja sumelang dan aku arep ora aja latihan. Aku ro Pak Sri tetep masuk Pak Eko. Ya. Pak Juwadi. Hei. Yo iki lho dlandange para warok Sangga Buwana. Wah, dados. Yo Mbah Naryo yo. Acarane piye? Aku mung ngewangi iki sing pokok kowe. Wis mendem Oh, gadung iki. iki pokoke dhuwur. Yo. Piye terus piye dan iki latihan terus piye? Lagune apa? Pada bulan Bagus. Pun dadi kabeh to, Mbah. Urite wong mumet. Itu kae opo
Hilka Kula. manut aku. Nggih, Komandan. Weh, Siap. nek manut pasti rusak. Iki wong rusak kok iki kok ya. Taat mring agama. Oh, ngono. Ben uripe Ayam tentrem. tentrem. Nggih. Uga Uga mulya. Oh, berarti kaya aku, taat mring agama. Ora usah neko-neko. Ora usah tiru Pak Jumadi. Weh, nek tiru aku kapiken. Kula ya ngerti kok nek sampean ki saiki ngene. Nggih. Kula ge saiki wis manekung. Nggih. Weh, Bu Ismi. Apa? Pak Sri pesise anyar. Pajis banyak kok. Nek kono ora madhep kalon ngulon. Lah? Madhep ngidul. Gampang aku sumo. Ya. Yo, lagune apa Pak Sri? Nggih. Mbak Ismi. Mau duet ini Dek Bondan? Oh, bondan ya. Nggih, napa? Ya curhat. Duet Curhat apa, dan, oh curhat dan. Ngadeko. Heeh. Nggih. Pokoknya isi hatimu ketokno. Siap. Ning lagu pokoknya. Nggih. Ora ana wong nyengani. Ayo. Milih Milih. duite karo Mbak Elka apa karo Mbak Ismi? Mbak Hilka monggo. Weh, sing rada nom sithik. Ayo Dek. Ya, Ya padha kok. Oh, padha. Padha jadi Hilka ngadeg. Mos Kang Senat soalnya. Oke, oke Dek. Lagune apa sayangku? Kasmarane Kasmaran. Rabies. Masih bersama Ngesde Rahayu Turangga Manunggal dados. Ayo Dek. Kendok. Bondan. Dalem Pak Jumadi ya. Loske wae. Loske. Kasmaran lho iki. Kasmaran ya Mbak Hilka ya. Oke Dek. Ya. Ayo yo. Aku iki kasmaran. Apa ya Dek? Ora doyan mangan apa maneh dolan. Tansah mikirake dirimu seorang wong ayu timbang ana rasa tresnaku. Asik. Apa pancen ngono atimu? Jodoh. Yen antara beda rasane ati. Iya, iya. Saben dina aku kelingan dirimu. Walah. Duduh gagas temenan rasa kangenku. Iya. Tambani ta? Do cahayu. Piye? Kasmaran. Kasmaran. Agawe ati tretapa. Kasmaran. Olahe Sik, koyo ada penonton nih. Ayo, Kasmaran. Kasmaran. Lungguh cecer kadya mantenan. Muga-muga iso dadi kasunyatan. Kasmaran bersama Ngesti Rahayu Turangga Manunggal. Jatilan Indonesia. Jatilan Indonesia. Sikap Mas Odong. Masuk Pak Eko. Oh ah oh. Apa aku iki kasmaran. Ora doyan makan apa maneh dolan. Tansah mikirake dirimu seorang wong ayu Imbang ana rasa tresnaku. Ayo. Hei. Oh. Apa pancen ngono atimu? Ayo so. Iya. Yen antara beda rasane atiku. Saben dina aku kelingan dirimu. Malah kelingan terus. Duduh gagas tambahan rasa kangen. Tak tambani, Nduk. Tambani ta? Tak tambani tenang
Ayo tenan. Pokoknya nek karo aku ki tetep kompak. Kompak. Oh, kompak. Oke, Karo siap. aku, karo Pak Sri, karo Bu Ismi ki, karo kowe, karo Hilka ki tetep kompak. Kompak. Pokoknya nek orang kanggo iki tetep insyaallah rucat. Kabeh iki medigo ngesti rahayu, Iya. turangga manunggal. Ngesti rahayu, turangga manunggal. Kiprahe para warok, sangga buwana. Ritu mabur ngawur ngawur uraan tamarane
Pak